Action. Oke, ketemu lagi bersama Sor paling ganteng sadoyo. Nah, hari ini kita mau ngevlog dengan ibuku. Katanya ibuku aku tuh gak ganteng. Emang aku gak ganteng? Gak. Lebih ya? Gak ganteng. Terus? Kalau landak laut. Ngawasi Rono. Iya. Kayak landak laut. Terus? Ya weh, orang ganteng kok. Rambutnya piye? Jarak rambutnya dicukur kayak adike ngono ki ganteng. Kayak adus. Ora tau adus sing ganteng kok ndi. Wah, berarti aku gak ganteng jirine gak tau adus. Jere ibuku. Heeh, kete ini ya adus pisan. Lho. Ketekan dia adus pisan tok. Ngono ya. Oke, aku tambah dinyek karo ibuku. Wis, bye-bye. Ngomong piye terus wis? Kudu piye? Aku kudu piye? Ibuku lho pringisan guyu dhewe jenenge. Wayahe dikongkon ngomong kan ndak ngomong. Lho. Lho. Dikongkon ngomong piye? Ora tau manut to ngomong piye, ngomong ya badhe main cerek. Lah iku mang kepotong rambut piye? Kudu piye? Lah ya Mas ya ora bakalan kowe dilem. Piye? Dikongkon lapo? Emang aku mbok kongkon lapo? Nek dipotong kaya akeh lho ora kira gelem kowe iki. Potong gundul. Ben ganteng. Emang saiki gak ganteng? Lah lapo gak ganteng? Ya ora rambutnya kayak ngene ra rata. Gak jelas ya. Berarti ngene iki gak ganteng ya. Padahal aku lho ganteng sak donya. Jane gak ganteng. Omongmu dhewe. Lah terus piye? Ya omongmu dhewe wong delok lah alah pancet ae kaya jabrik panggang ngono. Oh, jane ibuku pancet jane. Jabrik elek. Berarti aku iki elek. Heeh. Ibuku ngomong aku elek jane. Ya. Luar biasa. Ya wis. Wis apa ngomong apa meneh? Wis. Lah sing ngomong ganteng ya sopo? Lho jane kene sing anake gak dilem ya iki. Ya iki ibu gak tau kelem anake iki ibu iki. Luar biasa. Oke. Oke, sip.